Dera tersebut panggih ngetos cara-caranipun kurang kamsiren Gus. Oh kalah Kakang Semar ya aku satrio kabur kang dibagi papa panggonan aku kang arep Bambang Nurjati Kakang Semar Dora Bambang Nurjati. Oh nggih. Dora Bambang Nurjati. Napa dados Dora Bambang Nurjati Gus? Wah, kalih Kakang Semar. Iki dene perluku bakal doli kalangan Pandhawa. Dora Kresna kok. Wah, bakal Padhe Dora Kresna. Lah napa Padhe Dora Kresna? Ati rupane Kresna iki kelakone topo ana ing sakjroning alas Kendayana sak durung mewe. Wah, kok sindak mati. Dara laksanipun Dara kula. Dara kula. Kula Kakang Semar karo Kakang. Aja parang adoh. Ayo datang aku bakal iki jan. Kresna sakjroning alas Kendayana. Wis semangat kok Dara kok diraken.
Indoro tahu. Oke, berjuang jauh. Mana cek kalau kau jalan kita yang doi. Toko orang sakit ni asal doyon. Orang sakit cari guna maler. Wow, jangan jangan. Kita sakit. Sakit. Kejopo itu tidak ingat. Nah saya ini pun terus pun didorong. Sakit kalahin dowo. Mulai dari toko. Napa nih lagi penduduk supaya besok bakal golek aja kowe bareng jojo ya benar nek bakal sama ora aja nganti nguburake wong top kakek sama nguburake wong top kok gede bisa iki lho oh iki lho batosipun nonton Dirawati sopo kok iya ngerteni anggen kuwi tidak ketoko bakal apa piye kuwi yang penduduk bisa supaya bisa penggulingan diri tapi harus berjaya benar satria ada sebetul tidak ada orang semarang bagung sopo ini sambung kalau bagus itu bapak lur jati pangertos yang mampu Dirawati najan kotopo di benang batin usut oh ada kakak semar Indoro terus kita sama bener topo ya balik lagi batin usut kakak semar oh gak ada benar kakak semar ya topo bener ya balik lagi batin usut kakak semar mulai terus lagi top bulu bos perbu salah kayak gitu no kena darah terus lagi golek aja tinggal wajib terus jadi kenapa dari wajib kok tinggal wajib terus lagi tadi dia itu tadi kewajiban ke semua kapan lah yang pendosa semua besok bakal golek aja jatuh itu baru joyo benar dan tinggal wajib tinggal wajib terus lagi kan bulu orang yang berdoa kakak ono kok gak tangga kok gak ada lagi pulau kesana belum kesana anu juga lagi ayo gugurnya agak mau topo sebenarnya agak mau topo tuas topo orang si donopo orang topo oh iya kocak kacari kok nonton Dirawati dipun paiben gini satria dan sebetulnya bapak lur jati wah ngerti batin itu aku nyata tinggal kono coba dasar nonton Dirawati itu sih makan yang suruh dasar aku orang kuat kan berapa kamu kali nonton Dirawati meledak mojo jaga situ
Kapaki ora kelambenan pring sakti ora sesiungan duka sidulu ladala satrio lacak seboto buka sidulu watak buru lakumu ana ngendi paman kocak kacarito anggeyo lumajar bapak lusati dipun buru dening penggeroan kanggo sebledak wujud raksasa melajeng wajar wonten tapel batas negari asli orang yang disangkani gaya kesno kang wujud raksasa kang bulu wujud bapak luar luar jahat melajeng kadang wajah beledak kaget sana sini kita udah beledak sini kita udah wajib berapa di sakit situ
wis ketinggal gumuruing jalma mangsa ayah gumuruing jalma mangsa ayah jane ngejeng ora nono kula badhe guru tambah lu jati ngantos kula badhe takut stres iso nabrak kaya tapel gratis negari ngaji wujud utawa jogates bertak jelas iso mriko padha kaya Prabu Dewa kok Prabu kula mriko ingkang ana sarep dipun gedhe pojo pagunyaran kali sedherek kula Pandhawa rumaos kagiat menika wonten rasa iso kang ngabrak dipun pojo pagunyaran menika waduka kok Prabu kowe iki wonten lawan ngati karja pun ari yai jangan kula tidak ketok bisa dibeli mana kangge dukun baik ben kang ndak kan satene ora tak sedodo lambang lur jadi ngas kula boten saking ngrek boten kamokan kula ngas brentak wujud rasa susah risiko padi kula bojo padi kula buru lambang lur jadi lumayanipun lha kok wujud kok iki wonten sarep dipun gedhe wujud kados pundi lamanipun yai nggih apa Prabu nalika wonten pendhita pamarep Begawan Permana Dewa menika marang Sriwaka dhateng negari Amarta badhe damel uripipun Pandhawa kaliyan kula menika kados badhe keburu kula nggih sumarang Koko Prabu lan paduka nika sinten kang saged nglampahi lamang menika langkai tindakan kan sekalian ini kula Dewa sinten kang saged nglampahi sabar iki boten padha biasa kula Dewa nggih Koko Prabu Resapa duka to nggih pati kula bojo iki jatosipun tambah lujut jati kula kepenyawur monggo suwahe kula dherekaken Koko Prabu Yes.
babang lur jadi. Oh, lancar yo. Apa bekawan edalan jadi? Apa siramus? Iku kepandhuy karo iku rata jero ati. Lancar. Mandar rata jero ati ndak wujud raseksa. Ora kuat ngendrak dot kamar kanthi lega tak pagi. Wah, iki rupane jawabmu jero. Rupane iki ana ora turu rata jero ati karo rata jero. Babang lur jati. Kok awakmu anane ketemu bendera iki mergo dalan teko Babang lur jati. Mulai wis gak ngerti aja dadi dalan bendera, aja dadi iki sing manyanyi surat Batur. Wae mayu coba kena papak wala dah yang permati karo papak pendhita negara ngasih niki apa Prabu
Ladalah kowe Semar Pandhawa klebu Siketo dadi mangsane kala Semar. Nek dina iku nadal mongso ngomongane Ndara Benda. Nang aku ngerti penghapus samure. Wah, apa penghapus aku Kang Semar? Dadamu cocok kan kok jodohan. Wah, tak lho kelakon. Kak iki mangan sak lawan. Waduh, aja mangan Semar. Pandhawa besok dadi pemangsaku yang ditinggal kali Pandhawa ora lakon kesne untuk kangen sama Ya
iku kader paniku liwat paketan le. Oh iya, ono bermanfaat. Ya iku wayahe teman. Lanjut iku Suprambah. Malang iku saguningaramu Pandhawa. Perlu dadakake iki bususan besok. Besok kok boleh lain disebut Bharat Jaya mulai. Oh iya, ya ayo dicak syukur marang Gusti. Muga-muga selamat to sing langgap, iki selamat to tanggapan uga selamat kabeh sing nonton tanggapan uga para warga desa Mlaking kene. Oh iya, ayo padha bebarengan santri. Jaya-jaya wijaya kasih sabikala tembe mburi ora sing apa sing pakai ora iso salah sing santri ora sing gongso